putri Kediri, di mana sumbangsihnya kepada kotanya luar biasa. Gitu? Sampeyan ki karo Kediri ki cintane kamu dharma baktikan ke kota Kediri mbok gawa ning ndi? Mbok gawa rono. Niki kan kon di Kediri. Niki kan kon di Kediri. Sumatera niki kan kon di Kediri. Lah Kediri kapan, Bu? Nggih. Maksudnya? Ya? Kediri balai kota. Oh. Pengen gak? Pengen. Ya iya. Lah ndek iki sing ditangap tuh aku kok ngering. Aku yo ngono yo. Lah yo aku yo batin ngono. Lah yo ngomong ya Mbak Finanda. Tapi itu dulu. Ini akan. Tahun depan Mbak Finanda sudah DP. Iya. Sudah DP. Napa ngene, enake ngene. Apa kita kasih DP dulu, Ibu? Ngawurmu. Kuwalik yo. Kuwalik no. Heeh, Nak. Iya. Alhamdulillah ning sadurunge iki aku cuap-cuap. Iya. Iki ana berita. Iki sing mohon izin Bapak Ibu nggih. Ini mohon yang punya kendaraan, yang merasa mempunyai kendaraan berplat nomor. Iki mobil apa gajah? Loh. Piye? Sing jenenge nek plat nomor iki mesti mobil kok gajah mbok tak ning. Lah kan nek motor to, Mas. Lah iya lah kok mobil pemotor. Lah kok gajah kowe mau. Kleru kok. Lah templane ndi ngono kene. Niki mobil apa? Motor. Mobil apa? Mbok, tak takoki mobil apa? Mbok Pak aku lali ngono. Warnanya apa? Warnanya peteng nggone ning petengan ireng gitu ya. Iya toh. Yang merasa punya kendaraan mobil dengan plat nomor L. Wige tulisanmu. L iki mergo awakku lemu dadi blendur ngene. L 1964 CAJ. Mobil kuwi. Iki jane omahmu ndi to iso plate L barang. Iya. L iki Surabaya. Oh ta, mobil apa kamera ta? Kampret rene numpak apa bareng kancane kok. Ini yang merasa punya mobil L1964 CAJ harap dijual. Loh, ora. Kalau menginggirkan karena itu bukan menginggirkan, disingkirkan. Nah, disingkirkan teng gaden gitu. Ngawurmu. Mohon diinggirkan karena menutupi rumah dan jalan raya. Mohon dengan sangat mobil L1964 CAJ ya, segera diinggirkan, matur nuwun. Iya, matur sembah nuwun. Dan ini mau melanjutkan acara yang selanjutnya kita berdoa dulu sesuai keyakinan masing-masing. Berdoa mulai. Iki acara apa tuh? Amin. Sudah, ini kita berdoa dulu. Nyapa Mas? Udan. Gak apa-apa. Hujan ini adalah rezeki no. Muga-muga rezekine kabeh sing padha rawuh iki ngrojok kaya ilining banyudan. Amin. Semoga buat Bapak Kepala tangane kuwalik sing kene. Lah iki dinjiki nyekel mic tek, iki nggih manggake. Bapak Kepala Diesel. Loh, kok diesel itu Bapak Kepala Desa Burengan. Kecamatan Burengan, Pak Camat, Pak Dewan, Pak Dewan. Ada Mbak Finanda. Dan juga ada Bapak Wakil Wali Kota. Gus apa? Gus Mif. Gus apa? Gus apa? Gus Kowim. Gus Kowim. Sing tengah meri. Apa? Moden wi. Loh, kok moden itu? Siapa? Kok moden wi to? Siapa wi? Loh. Tangklet no sapa kuwi? Namine sinten Pak nyuwun sewu? Gus Muet tok moden. Gus Muet. Moden. Iya, semoga semuanya diberi kesehatan, panjang umurnya. Amin. Bapak Lurah terima kasih karena sudah mengundang Mayangkara beserta Pak Yudo CS. Semoga diberi kesehatan, kelancaran dalam menjalankan apapun. Amin. Sudah terima kasih Mas. Ya, iki udan iki gak apa-apa. Justru lek udan ku penonton utuh, ora wani mulih. Kayaknya apa? Udanan no mulih. How are you my love? I am fine. Oh yes. My love. Yes, my honey. Aku kangen banget deh sama my love. Yes, I juga. Yes, I too. You? Yes. Kangen? Yes. Oh my god. Rupamu kayak god tenan. Kowe lho. Omong apa ngono ora gelem. Lah apa iso kaya aku jajal tak. Ayo jajal. Mbok Jayu. Ndase kaya kentang.
Kentang ra pangan kok. Ayo ngono lho. Mbok Jayu. Kok Mbok Jayu, what is the Mbok Jayu? Mbok Jayu apa lho? Lah kaya kowe mang Mbok Jayu. Mbok Ayu, apa kabar? Ngono kok Mbok Jayu, Mbok Jayu. Ho sapa? Mbok Ayu. Ho Ayu. No, I don't speak. How are you? I don't speak. No, How how are are you? you? No. How are you? How are No, you? how are you? No, how are you? How are you? How are you? No, how are you? You see, dog. Apa iki? Dog itu ganteng. It's crazy. Crazy. Crazy rich. Crazy apa? Crazy itu tampan. Dog ganteng. Yes. Aku dog, aku crazy. Terus, You is monkey. Mangki apa mangki? cakep, cakep. Bapak Ibu, kula mangki. Cakep. Cakep. Berarti, Mangki. berarti, Aku dog. nah, Aku crazy. Aku mangki. Alhamdulillah Bapak Ibu sak mburengan dog sedaya. sing dog iku wetok, sing dog iku wetok. Khusus orang Khusus kowe gundul. wetok, cah. Gundul berambut jem. Dia kayak jem. Jempol. Ini loh Iya. maksudnya. Kayak cap jempol gitu kan ya. Nggak, Loh, kayak ya cap kan? jempol. Coba. Untuk jem kuwi paling. Iya iki lho Iya kayak. aku ya. Ya Allah, si Raya aneh, Mbak. Iya kayak cap jempol. Iya bener ya. Cocok ya. Nah. Apa? Loh, si Raya muni. Getok asale saka Telon, dasku remuk engko bayaran pira? Pak Isa iki lho, Pak Isa. Cangkeme loro to cah iki? Jadi. Siji. Sing siji iki. Siji. Sing loro iki. Lah iki. Rene untune lho. Iki ya cangkem lho. Iki ndas gitu. Kamu bisa nggak merayu Mbak Niken? Coba kalau Iya, kamu, tunjukkan kalau kamu itu. kalau sudah- kamu itu benar-benar seorang pria hati, paling tidak kamu bisa merayu Mbak Niken supaya luluh lantak hatinya. Mbak iya. Soalnya aku tuh tidak suka dengan lelaki yang ganteng, tapi aku tuh suka dengan lelaki yang penuh dengan effort. Nah, kalau penuh You suka, know is effort dah. dia itu suka lelaki yang punya ekor loh. Kok so ekor? Oh enggak loh, Effort. Nah, Effort. silakan dirayu. Silakan dirayu dengan Cepetan. lagu yang romantis. Iya ya. Satset. Rukun Islam. Gak rukun Islam. Bocah kok iso mulung rayu wong wedok rukun Islam. Lagu yang romantis. Ayo. Bocah ngerendasi kaya neker. Ih, aku takut. Ayo, Enggak. silakan. Lagunya apa? Loh, lambo. Kowe kelong rayu apa kok? Wong ayu tresna. Nadane lho, Kak. Nadane dipasne to njaluk sik. Piye to, Mas? dipasne. Sak pira lho, Pan? Wong iso. Wis sak kuwi lho. Ayo. Ayo. Nah, Wong ayu tresna Pas itu nada. kinaraya tombo susah jro. jangan kamu duduki, biar aku yang menduduki. Atiku. Coba kuat apa ndak gitu. Enggak. Dites kuat apa ora sik ngono lho. Iya, Dites sebelum kuat aku apa ora sik, sebelum dia duduk di pangkuanmu, Kuat iya. apa ora? Urung dites Dites kok dulu. karo nyanyi. Gage nek arek ngarep. Wong ayu Tak tes dulu ya. Iya. Ayo karo nyanyi. tresnamu Oh, kelihatannya kuat. Kuat. Masalahnya kalau digini-gini kan nggak patah, itu berarti apa? Ngetes kuwi pisan tok lho, Mas. Loh, ben kuat apa ora ngono lho. Lah mak njot-njot kene kaya gogrok engko sembaranganku. Lah kok ditukokne nek mandak sikil rapate penting kok. Jek Dah, jek lagi. to sikil cadangan Sikil cadangan tuku nang ndi ono Indomaret ngono lho. ning tengah Jawatil ngono. Wis dudu sikil, Mas. Ayo ndang kok cengengesan. Dang. Kon dike mau. Wong Ayu tresnamu kinarya tombo susah jro. Sik. Ning
sayang. Yuk kita nyanyikan lagu ini berdua. Aduh, kok lagunya itu sih? Ya silakan terserah kamu kamu bisanya deh. lagu itu mulu ya? Aku bisa yang lain. Apa? Yang lagu baru dong. Bisa aku yang lagu baru. Apa? Dek zaman Kok itu tidak mau aku itu? itu sudah kuno ya? Iya, itu sudah kuno. Yang kekinian. Iya, yang kekinian. Kamu bisa lagu Thailand enggak? Bisa? Coba. Lagu Thailand. Iya. Apa yang mungkin iso? Lagu Thailand yang kecil lah, Mas. Mas, cik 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 cik. Ciki ciki bum bum. Alalalala. Ciki ciki bum bum. Bukan yang itu. Bukan yang itu. Itu kan Thailand. Bukan. Yang Thailand yang mana? Yang ini. Coba Kalau aku lagi Thailand dong. nggak bisa, tapi kalau Tai Kebo ini aku bisa. Tai Bukan. Kebo. Ini- Lalu ini- Tai apa? Ini Tai Tai apa? Letong. Tai kucing, Ini- tai kucing dombong ya. Kucing kok cilik. Anak nampak saya apa tiket mah apa dia apa tiket apa tito apa tikut tut tut apa saya ya anak nampak saya apa tiket mah apa dia apa tiket apa tito apa tikut tut tut apa saya Aku iso aku pas gon. Wok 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 wok. kuine untuk Kuwi kuine senggake kuwi. Lah Aku- kan apa? aku juga bisa lagu romantis Oh, coba coba aku mau nyanyi sama kamu aja kalau Iya. sama Om Yudo kan sudah Sudah sering biasa. ini waktunya sama kamu ya. romantis lah kan ya. Iya itu das kamu kemeringet bau ini bau bukan- itu badek gitu loh Bukan keringat kayak ini. bau-bau ini loh badek gitu Ini bukan keringat. Ini Apa? memang dasnya itu berair gitu loh. Jadi Sumber air Sudeka. kayak itu loh kayak air mancur itu loh itu blonggot Juh, itu blonggotnya metu semua itu Ini dia ya, biar dibersihkan dulu ya. iya kamu kok jijik itu Kamu biar betah sama AA nanti ya. Dibersihin dulu. Ini apa teman? Muhammad Rasulullah la ilaha illa Quran la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bapak ibu-ibu, panyite kersanipun budal piyambak ya. Walah. Oke, lagu saya. ayo sini sayang nggak Ayo, boleh gini loh. nggak boleh mainan mati-matian aja nggak boleh budek-budek loh, ayo. Iki lho Iya. dijak. Iya sayangku. waktu ku kecil aku nggak tahu yang mungil-mungil Mungil-mungil. ku sentil-sentil ku kira pentil gak taunya Saru. Ken, jangan dong. Banyak anak kecil. belum Jangan rusuh-rusuh. Jangan Belum. rusuh. Nggak baik. belum tutup itu Nah itu tadi apa? gak taunya pensil Oh, tembak-tembak dar Mataku. kenapa tahu ya ya Allah mas situ ae urung lah wes Matamu kena kabeh. Kena kabeh. Kupingnya urung. Nya sitoke genep ana pisan kena. kenapa ayo Wah, dine iso. Sing dine. dine Matamu wis entek ya? Oh, tak matane. Ini nane mata udun kayak. Masih muda, cantik, bertalenta yang sangat luar biasa. Istimewa. Mengharumkan nama kota Kediri bahkan di kancah nasional. Amin. Siapa lagi kalau bukan Niken Salintri. amin Nama itu membawa doa. amin Niken Salintri. Heeh. Wong ki nek dengan 5 suku kata itu pasti sukses. Niken Niken Salintri. oh iya Yudo Bakia 5. Lagi terus lodong. Loro. Kurang gur loro. kamu nenek jone jolodong ya telu gak penak Apa tambahin ben genep 5 ya? Iya kan. Jolodong
Sukses di mana? Sukses. Yuda telek. Wis Pas mau digolek-golek. Merah piye kowe iki? Ndak kena. Niken Salindri 5. Yuda Bakia. Pas. Pak Mujiono asine ya 5 lho. Kok iso? Bapak Mujiono. Pak Mujiono. Iya 5. Pak Mujiono. 5. Bambang Balowo lho. 5. Abah Soleh. Asine ya 5 iki. 5. Asine Mas Abah Soleh. Lho Mas, soalnya wong iso. Udah nek Mas e. Enek Mas e. Mas Abah Soleh. Mas Lodong. Oh, telu. Bapak Lodong. Kurang. Pak Mujiono 5. Mas Abah Soleh 5. Bambang Balowo 5. Bambang Bawowo lho. Balowo. Iya. Kok wok nek. Aku ora 5 ritek wis ora apa-apa. Bu Wali Kota ya 5 lah. Apa jajal? Siapa tak jenenge Mbak Vinanda. Mbak Yu Vinanda 5. Iso pas lho. Lah Gus Kawim. Gus Kawim ku ya 5. Sopo tuh? Bapak Gus Kawin 5. Heeh. 5 tuh Yan kabeh. Iya. Sing ora 5 pak aku tok. Iya kowe tok. Nih, wong nek pikirane buntet biasane ngono. Heeh. Heeh. Ya wis aku ora 5 ritek wis aku melu aku. Ndak melu 5 Mas Bambang. Wong Bisa jane 5 demungi lojo lodong. Enek jane 5 Apa? tapi ora nama binatang. Kowe gelem apa 5? Pokok sing apik-apik. Ya, almarhum Lodong. Lho 5. Loh, 5. Ya, 5 ya. Ya, Gelem ya? gelem ya. Siapa? 5 lho kuwi. Almarhum Yuda 5 ya. Lho, lah kuwi nenek bakiake nguri. Oh, enek bakiake. Enek Yuda bakia. Bakiake. Yuda bak. Iya ya. 5 wis. Gelem ya, jajal sing apik-apik. Sing apik. Diganti Pak Haji Lodong ngono ya. Jajal iya, Pak. Bapak Haji Lodong gak diresto ini. 6. 6. Gus Lodong. Lho, telu. Bapak Kiai lho. Ora iso. Apa nih? Iki ra enak iki. Ora iso we pokoke iki. Mbak Niken, Dalam. malam hari ini kurang abdol kalau Iya. beliau Bapak Mujiono nggak hadir di atas panggung. Oh iya. Jadi di tengah-tengah kita menyapa para bapak-bapak, ibu-ibu dan mas-mas, mbak-mbak yang hadir. Oh iya. Gitu ya. Oh iya. Mas Lodong sudah tahu kan Pak Mujiono? Udah tahun. Yang Mana? mana? Oh, piye to? Sing endi? Sing Yang ngundang mana? loh, yang punya sohibul bed loh, yang punya acara loh. Sing lenggah lho Mas. Sing Lah ya, sing endi lenggah Pak akeh Mujiono? lho. Sing lenggah ning sofa empuk iki lho. Sing endi? Sing jilbabe coklat iki. Ngawurmu, Bapak kok. Bapak itu laki-laki. Anu sing Bapak ini gawe rok. Sing yang mana Pak Mujiono? Pak Amra? Pokoknya ini apa ciri-cirine pakai kopiah hitam. Wis golek ono Nah, dhewe. Mujiono pakai kopiah hitam. Pak Mujiono kopiah hitam. Di Ya. sofa-sofa. Di sofa-sofa. Sofa-sofa. Kacamataan. Padahal ireng kopiah ireng ya enek. Kaya padha kacamatane. Ben, silakan. Ayo sing di. Kacamatane 2. Iya. Berarti Pak Mujiono sing Sing di. Lah Pak ngaku ono Pak. Alah kok kono. Mungkin paham apa ora to? Coba dianut ke bawah to. Yang Pak Mujiono yang mana gitu loh. Pokoknya nganggo kacamata. Hei, Dang. Apa? Ini nganggo kacamata wong beda. Iya, tangan. Ah. Tok tok tok. Tuk tuk tuk. Tuk tuk Duduk, duduk. tuk tuk tuk. Aja gelem. Kowe ora ketua wae. Khusus ketua. Anda oleh. Silakan Pak Mujiono. Waduh. Bawa mic Pak. Oh enggak ya ini Pak. Mike. Enggak, maksudnya sepatah dua patah kata Pak. Nggih. Untuk warga masyarakat Iki Kelurahan Om Yudo Dermaga. ini niki mbah kula.
Jono, saestu nggih. Wah, gratis berarti karo putune dhewe. Kira mentolon. Nggih. Lah terus yang bayari cacah sapa? Tak kira masih karo mbah dan antara cucu dan Terima kakek kasih. itu rek dekatan. Nggih. Terima kasih pada warga sekitar Kecamatan Pesantren. Kami ucapkan terima kasih kehadirannya. Mudah-mudahan kesenian pada malam ini barakah untuk kita semuanya. Untuk khususnya kota Kediri tentrem ayem nggih. Ngaten saking kula perlu tanggapne malih mboten. Mengke ngene Pak Edi ten Sabin nggih. Oh, tenggene Pak Edi Sabin, Pak. Nggih, bagus. Nggih, kersane mboten lali di Pun DP enten sakniki, Pak. agendane Nggih. sekitar Januari nggih Mbak nikan. Nggih. Siap. Nggih ngaten. Dan niki lagune napa? Kula mboten saged naki. Rumah samu Mbah Mujono mercon kok. Nah, bener. Ampun monggo. Nggih, napa ada permintaan lagu Mbah Mujono? Silakan. Bebas silakan lagunya apa? Lagune aja dipadak-padakne nggih. Apa wis aja dibanding-bandingke aja pada-pada. Wong kok Lek bener diguyu. masa enek lagu wong Gitu. kok ngene aja dipadak-padak nih. Yudo kan mangi genek benere salah teng diguyu ngono lho. Lah iki Sama tak Mujono. salahne no. Nggih. Niku lagune nggih. Aja dibanding-bandingne ngono. Oke. Ya bagus sitok siap. kita ta wonge. Iya, penyanyinya biar bertambah. Ayo sini dong. Sini. Siapa iki? Jane kakunge piye to lek nyawang kursi tok lu sak rombongan sak menekan kursi. Dede, Afi, Rezeki, Rinfi, Kiki, Putri, kalih Mbak Afi. Iki karo Prapto, kene to, rene to. Prapto sapa? Prapto ndelok kok. Iki asine jenenge lanang Prapto. Sing ndi? Sing iki lho. Kene Prap, ayo Prap. Nyanyi ya, Mbak? Nggih. Mbak nek kan milih sinden sakmene kaya niki jenengan milih sing pundi? Ngatasi. Salah siji. Ora milih kabeh. Ora milih wong nanggap. Tenang Pak, pokoke tumbasne jamu lah pokoke. Ndok bebek sak kandange. Yo, nanggap kebun binatang. Malah dadi kabeh lho. Nyas iki. Nggih, Silakan. Kok Mas Bambang karo Lodong kok padha ya? Padha. Padha eleke. Ada lah. Ya ora ya. apa-apa, ora. Antara ya wong loro. Siji loro, ya tetep ayu iki to. ora nyambung. Ora nyambung. Edok. Prapto, ngadeg to. Rinpu yo Prapto. Jenenge lanang Prapto. Ya, Mbak Niken Mas Yudo. Ya. Ini masih ada waktu kita nanti pukul 11:30. Oke. Ini mungkin ada lagu apa lagi? Bapak Mbak Mujono. Pak Mujono, Pak Apit, Pak Tawe Mas Apit. Pak Camat wanteng Mas Yudo. Pak Camat sing pundi? Pak Camat santren lho. Walah, kita Pak Camat gak sangu dadi. Lah ya ketoke lagi. Terus gayane terus balura. Tenan jopo jerone mesti ra nggawa dompete. Ngenyek nih kan, padahal ya ora. Nggih, mungkin ada request lagi Pak Camat Sudah ya requestnya ya Pak ya, sudah ya Pak ya. Jangan request lagi ya Pak ya. Ya jadi penging. Kan nek ora request yo bar. Pripun Mbak Mujono? Putranipun. Mas. Mira. Silakan. Iki kula gegere tak gone polsek kok engko. Yo. Mas Apit terus sapa neh putrane? Ya putrane Pak. Putrane Pak Mujono ini juga Dewan juga. Oh Dewan juga. Hebat. Mas putrane Pak Mujono kuwi lho. Terus Mas Den? Mas Tito Sinyo. Oke. Mas Wahyu, Mas Sinyo, Mas Apit. Ada permintaan Cinto Dimato. Yo, Mas Yudo iso. Oke, ya. Apa Garis urip kok mati? Iya. Isa. Iso Mas. Ladong isa. Iso. Nah. Apa garis urip Makane kudu pisahan tresnaku lan tresnamu. Ra keturutan Terus nyanding temaing bojo ra kelaksanan Asik.
apa garise urip Kuwi lambe buri. kudu pisahan Prapto iku nakal to, Prapto. dilikitik Oh, duduk. Lah. Terus wedoke piye wedoke? Aja. Aja cilik gonanmu. Kuwi lho. Lah aku yo manut iki yo. Aja liyane kuwi. Mas yo nggon aku cilik sing penting keri Kok kering. Hebat ternyata Bambang bakat jadi jerigen. dirijen Kok iso pas ngabane Kuncine iki lho Mas Ito. Kuncine iki. Kuncine iki. Kuncine iki sawane. Iya. Kuncine iki ya sawane. Cah, Malah jagongan ya. Kuncine iso nganu cah-cah iki Mas. Oke. Yo. Ya Mas. Oke. Ya. Mas Ito iso mesti Mas Ito. Aku mesti iso. Iso, Aku Mas mesti Ito. iso. Ayo. Ya. Yo. Jajal ke. Ayo terima Kusumo yo. Kuncine iki. Kuncine iki, Kuncine ya. Ya Raisa. sing kene masih iso sing kene Ya. Gak bisa. Ora bakat. Sing kene. Ora bakat. iya to Bang Ora iso. Raisa. Dentak. walah gawe dentak Iya. dentak Raisa. Raisa aku penak gini. Oh kudu enek gerake to Gerak. Raisa. Mas Yuda, Dalam. ternyata Mas sapa iki? Lodong. Mas Lodong enek koncone. Lho endi kancane? Kalau klambi biru sore syutingan lah kayak. Kayak podo sama cepot podo. Ning bedane kae iki putih kae ireng ya. Lho ngenyek. Kayak mergo ketok irenge gak kesorotan lampu, Mas. Tapi nek kesorotan lampu jan ketok Putih. kileng-kileng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah. Jamaah luar biasa Mas Lodong. biasa. Kompak. Awan-awan mangan bubur, wong sak lapangan burengan panjang umur. Awan-awan mangan roti, wong sak lapangan burengan banyak rezeki. Mangan telo dicampur lodeh, Pak Mujiono duwite akeh. Neng Jakarta tuku pitik. Bu Vigina makin cantik. Luar biasa Mas Lodong. Bu Vinanda banyakin cantik Bu pokoknya Vinanda cantik wali kota terpilih Kediri ya iki acarane kan syukuran Mas masyarakat kelurahan Burengan dan sekitarnya sekitarnya sing dipromotori karo Mbah Lurah Mujiono. wah tenan Tepuk tangan untuk Mbah Lurah Mujiono dan semuanya. Wah, hebat. iso wong sak lapangan diseragami kabeh wonge Mbah Lurah Pancen ya luar biasa kok iso. iya Apa meneh iki panjenengane Ibu Wali Kota terpilih Kota Kediri ya Bu hadir Vinanda. malam hari ini Bu Vinanda. Nggih. Wonge cantik ya. cantik Modelnya kayak tilasanku mbiyen ngono. ngawur iki Ya tapi nek Bu Vinanda orangnya cantik, langsing ngono kae. Langsing, cilik. Beda karo bojoku. bojomu gini ya Jan kaya tergandeng ngono kaya gawedi. Potongane modelnya kaya iki lho sing lungguh sila iki lho. Ya lemu ngono kuwi. aja-aja kuwi ya Ora tapi wong iki nek duwe bojo lemu itu harusnya bersyukur. syukure nggon ndi Wong lanang duwe bojo lemu itu adalah barokah. sebabe piye Mas Soale ning isor iso dadi kasur, heeh ning dhuwur iso dadi selimut, ya ning iringan iso dadi guling. wah iya Walah kelonono setengah jam ning sikil iso kram ngene terus sing. iya
Iki Gus Powim pasangan Bu Vinanda ya. Oh Ibu Wakil apa Bapak Wakil Wali Kota terpilih. Bapak Powim nggih selamat Pak. Nggih. Luar biasa pasangan Wali Kota dan Wakil Wali Kota Kediri ini memang pasangan serasi. Ideal Dan saling melengkapi. saling melengkapi Mas. Makanya saya itu patut berbangga menjadi warga Kota Kediri. Bangga Karena apa Mas Lodong? karena Di tahun-tahun yang demikian ini ternyata persamaan gender wanita dan pria, laki-laki dan perempuan itu ternyata sama, bahkan lebih unggul wong wedok. apa iso ya ora to Mas? Wah, berarti kowe kurang pengalaman. Kok iso lebih unggul wong wedok iki lho piye? Iki ngerti iki jenenge apa? Iki ibu jari. Ibu jari. Jempol itu disebut ibu jari. Ibu jari. Oga enek bapak jari. Oh iya jempol ki sampean ibu jari. Dari Sabang sampai Merauke disebut Ibu Pertiwi. Oga enek Bapak Pertiwi. Ya ora? Iya. Jakarta disebut sebagai Ibu Kota. Oga enek Bapak Kota. Ora enek. Cara bal-balan. Iya. Ibu menang papat, bapak kosong. Menang wong wedok. Lah ya ora iso to Mas. Terus saiki meneh akeh Apa? kota-kota besar bahkan di kota Kediri Nyapa kuwi? iki banyak jalan yang menggunakan nama wanita. Apa? Jalan-jalan menggunakan nama wanita. Contohnya Jalan R.A. Kartini, terus Jalan Dewi Sartika, Hah. Jalan Cut Nyakdin, kabeh gawe dalan yang make nama wanita. tapi Mas Apa? lek posisi keadaan macet Heeh. ya tetep liwat dalane wong lanang. Kok iso liwat dalan wong lanang iki dalan apa? Dalan tol ya ora? Jalan tol sing duwe. Sing duwe jalan tol iki wong lanang Mas. Lah jalan tol iki mancepe ning ndi? Mancepe Mancepe ning bumi. bumi kuwi sing duwe wong wedok sebabe bumi ora enek pakmi. Nek gak enek bumi arep mbok encepne ning di tolmu. Lah iya. Tolku ya sak encepne sembarang-barang ra kenek ya. Mulane kita harus bangga dengan seorang ibu. Tepuk tangan untuk ibu-ibu semuanya. Tepuk tangan. Kasih ibu kepada tak terhingga. Hanya memberi bagai sang surya menyinari dunia. Tepuk tangan anak-anak. Wah, ibu-ibu burengane kabeh lulusan PAUD gitu. Lagunya apal. Tapi sampean paling lagu ya mek kuwi-kuwi ae. Loh ngenyek, jangankan lagu anak-anak, lagu ambiar, lagu dewasa, ibu-ibu juga menguasai, Mas. Jajal. Coba coba dige. Ngomong tak turutane piye suarane enak ta. Aku ora masalah, sing penting kowe. Tepuk tangan. Luar biasa ibu kene. Apa mbok padakne mbokmu apale mung iwak peyek. Sampean lek perkara lagu-lagu aku percaya, tapi enek mesti lagu sing sampean ra iso. Wah, aku segala macam lagu menguasai, Mas. Aja nyepelekne aku kowe. Aku kancane Niken wis tahun-tahunan. Menguasai lagu Kit Niken isih cilik. Niken umur 4 tahun. Aku wis kolaborasi karo Niken. Sembarang lagu Menguasai, apapun lagunya menguasai. tak tes lagi Mas. Oke. Saiki sampean ning ngarepe warga masyarakat Burengan iki jajal nyanyekno lagu yang tanpa memakai huruf R. Lagu yang tanpa memakai Huruf R. alah gampang, Mas. Lagu keroncong toh. Rancang jajal. Bengawan Solo tanpa R. Ri
ri. Oh iya ya nganggo R ya. Kuwi nganggo R kuwi. Langgam aku iso langgam. Langgam. Yen ning tawang ana lintang cahayu. Ora nganggo R. Aku ngenteni tekamu. Ya ora. Marah. Alah, iki lho. Marah. Oh iya, lagu dangdut no. Apa ya enek? Enek lagu dangdut sing tanpa R. Apa jajal ya? Lagune Rita Sugiarto. Ya. Ra re ra. Apa? Lah kuwi R kabeh malah. Sing nyanyi Tobil, Mas. Ora enek R. Ngono. Kok iso teko tobil barang iki lho. Lah penting kan gak enek R. Yo kabeh semua lagu itu pasti menggunakan huruf R. Enek, Mas. Apa? Lagu yang tanpa memakai huruf R iki ya enek. Ora enek. Enek. Apa lagu sing tanpa huruf R? Lagu anak-anak kae ta? Sing endi? Lah. Setunggal tambah Satu. Iya. Itu lagune sing piye? Satu tambah Satu. sama dengan dua. Oh iya. Dua tambah dua sama dengan empat. Oh iya ora enek R. Ora enek R. Empat ditambah empat sama dengan delapan. Oh iya. 8 tambah 8 sama dengan 16 tanpa R. Resik, Mas. Lah wi lak lagune dibasakne Indonesia, tapi nek Jawa tetep nganggo R. 1 tambah 1 sami mawon loro. Ngono. Loro. Oh, nganggo R mesti. Ya ora. Kok jajal ndang. Ora ro carane. Ndang jajal ta? Setunggal tambah setunggal sami mawon kalih. Kalih tambah kalih. Kalih Sami mawon sekawan. Sekawan tambah sekawan sami mawon 8. 8 ditambah 8 sami mawon 16. Oh gak loro ta? Nyapo loro nyapo. Cetak pamitan saya. Bapak Ibu ingkang kula hormati, menika sampun mancinipun campur sari mayangkara niken salindri grup nyuwun pamit wonten ngarsa panjenengan. Matur nembah nuwun kagem Mbah Lurah, Mbah Mujiono sampun kersa nimbali kula sak kanca. Mugi-mugi sabibaripun pargian dalu menika panjenengan tansah pinaringan sabar, pinaringan rejeki ingkang langkung kathah, tinebena saking sengkala rubeda, pinayungan rahayu wilujeng slamet sak keluarga, sak putra wayah. Ugi matur nembah nuwun kagem Bapak Camat, matur nembah nuwun Pak Camat pesantren, ugi Bapak Kepala Desa seluruh Kecamatan Pesantren, matur nembah nuwun rawuhipun beserta Ibu, matur nembah nuwun ugi Pak RT, Pak RW, Bapak Kapolsek, Bapak Dan Ramil, ugi warga masyarakat Surah. Teng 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 teng. Ayo. Kowe mulai ora? Kok iso enak wong pamitan malah surah-surah. Bapak Ibu. Surah. Wes. Oh iki lho marah iki lho. Iki garai. Anu Iki gerai iki ya ampun. Ya, ngene. Anak wong iki ngene iki. Ya ampun. Garai anu. Surah. Wes gak. Garai iki kok ora mulai-mulai. Matur nuwun kagem sedayanipun ingkang sami rawuh. Matur nuwun kagem pelangi audio, Dwi Lighting, multimedia.
kita ini gejala uhu. Matur nuwun kagem. Yang punya panggung rejing ini adalah Mas Mukidi dari Rinobi, Mas Mukidi channel, Woko channel, matur nembah nuwun dan juga astagfirullahaladzim. Sonya Ruri. Kalau ora di sah. Kagem Niken Salindri Family dan juga teman-teman YouTube yang lain matur nembah nuwun rawuhipun juga sudah support. Suaranya umat tuh. Mulai ora. Tenan aku lan nesu sini aku tak gedhukne lho. Tenan aku lek kadung nesu. Sira. Kene barusan. Lagune disiapin lagu terakhir apa? Matur nembah nuwun pokoke kagem sedayanipun ngapunten menika lare-lare nembe gejala. Amargi aku Jarno. Ben. Jarno, ora sanggup tabu Jarno. Ben arep dicor ning kantor kecamatan Santren karo nggo kendang. Mantuk gak? Wah. Apa wis pantes ngono? Dipirsani piantun agung kok ngene kok. Ora pantes ngono. Lanjut. Iso mari ora tas-tas. Aku ki tak pamit sewe mulai ora. Sesuk dhewe budal ning Malang lho isuk iki. Kowe paham ora? Sesuk ki main ning Malang, paham ora kowe? Nggih pokoke matur nembah nuwun kagem sedayanipun mbok bilih kanca-kanca YouTube arep mulih saweneng wadeg kabeh. Nungguin ya. Nungguin. Oh alah Gusti. Ya. Kula nyuwun pamit kagem sedayanipun. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al artis Mayang Kara. Lanjut.